Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga keselamatan, rahmat, dan barokah Tuhan selalu terlimpahkan kepada kita sekalian. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita berjumpa kembali tetap dengan channel Bakat Wayang Official. Spesial sajian edukasi tentang biografi tokoh wayang kulit beserta sepenggal kisahnya. Dengan niatan merawat warisan pujangga Nusantara, kami sajikan cerita wayang kulit Purwa secara ringkas, lugas, dan sederhana dengan bahasa Jawa sebagai penghantar kata. Semoga tetap bermanfaat. Edisi kali ini dengan paparan Semar Dongeng. Semar bercerita tentang tokoh yang terkenal fenomenal ini. Mari kita ikuti paparannya. Semoga sedikit bisa menambah wawasan kita. Oh iya, bagi yang belum, mohon klik subscribe dan loncengnya agar sahabat tetap bersama video terbaru kami. Selamat menyaksikan hingga selesai. Putar di waktu luang Anda. Dan terima kasih untuk subscriber Bakat Wayang atas atensinya. Kaki Semar kali ini mendongeng untuk tokoh Raden Setyaki dalam judul Gema Sumbar di Kurusetra. Iya, klik subscribe dan loncengnya. Pastikan Anda dapatkan video terbaru kami, serta like dan komennya sebagai penyemangat kami. Ya iki piyayine kang sinebut Raden Setyaki, uga katelah Raden Wresniwira Singa Mulang Jaya, uga Bima Kunting. Senopati Agung kang mrantasi karya ing Praja Ndwarawati rikala semana. Ndara Setyaki pinercaya dening Sinuwun Prabu Bathara Kresna amarga ya isih dulur, uga pancen duweni kaluwihan kadigdayan bab olah kaprajuritan. Saksuwene sugeng, Ndara Setyaki ngumawula mring Praja Ndwarawati. Sinuwun Ndwarawati banget gedene anggone minercaya tumrap jejiban kang sinandhang dening Ndara Setyaki iki. Dene Ndara Setyaki ku putrane Dewi Wresini, ya garwane Raden Ugrasena kang banjur jumeneng nata ing negara Karanggobarja utawa Lesanpura kanthi jejuluk Prabu Setyajid. Lah iki wujude Sinuwun Prabu Setyajid. Rikala sugenge banget anyet dulur marang Sinuwun Prabu Pandhu ing Ngastina. Sinuwun Ndara Pandhu rikala semana sabiyantu marang Raden Ugrasena hingga Dewi Wresini kang kalebu widodari banjur bisa dadi judhu dhaupe.
Lah, sinuwun Prabu Setyajid kalawan Dewi Wersini kagungan putra cacah loro, yaiku Dewi Setyabuma kang ginarwa dening sinuwun Prabu Bathara Kresna lan Ndara Setyaki iki kang sesilih Dewi Setyabuma garwane sinuwun Prabu Dwarawati kang banjur peputra kang aran Raden Setyaka. Ndara Setyaki kagungan garwa kang sesilih Dewi Garbarini, ya putrane Prabu Garbanata, negarane sinebut Garbaruci. Nah, sabanjure negara Garbaruci banjur kaasta dening Ndara Setyaki nganti tumurun marang putrane. Saka anggone bebrayan iki, Ndara Setyaki kaparingan putra siji kang aran Raden Jaya Sanga. Dan inilah sepenggal daripada kisah Raden Setyaki yang terlibat dalam cerita penaklukan negara Dwarawati. Ing carita bedaing negara Dwarawati utawa Dwaraka dening Raden Narayana. Rikala semana Ndara Setyaki sabiyantu melu perang hingga kasil nelokake panguwasa rikala iku yaiku Prabu Narasingamurti. Prabu Narasingamurti isih kadange Prabu Narakasura, raja ing negara Surateleng. Lah Prabu Narakasura isih turase Bathara Kala Yuwana, ya anake Bathara Kala. Narasinga kang sekti Mahambara kasil nelokake lan ngrebut panguasane Prabu Yudha Kala Kresna Ratu Dwarawati rikala semana kanthi tanding tiyasa kang edapi-dapi. Prabu Yudha Kala Kresna tumekaning pralaya ing paprangan iku. Prabu Yudha Kala Kresna sawijining raja Gandharwa kang akulit ireng utawa Kresna. Iku putrane Prabu Kunjara Kresna kang lengser keprabon banjur madeg Brahmana. Dene Prabu Yudha Kala Kresna duweni sedulur cacah telu, yaiku siji Kresna Danama, loro Dewi Sumresti lan telu Singamulang Jaya. Prabu Narasingamurti bisa kasampurnake dening Raden Narayana kang kabantu dening para Pandhawa. Kang rikala iku Dewi Setyabuma cumandha ing kraton Dwarawati amarga kadusta dening Prabu Yudha Kala Kresna arep kapundhut garwa. Ndara Setyaki ing peperangan iku kasil mateni senopati Dwarawati kang aran Singamulang Jaya. Lah sadurunge tumekaning pati, Singamulang Jaya anglintirake kemandene kang sinebut Gada Wesi Kuning marang Ndara Setyaki. Uga peparap Singamulang Jaya banjur dienggo sesebutan dening Ndara Setyaki. Pungkasaning Prabu
Narasingamurti tumekaning pralaya. Kraton Dwarawati banjur diasta dening Raden Narayana, banjur jumeneng nata ajejuluk Prabu Kresna. Ora cukup kuwi, Dewi Setyabama uga banjur kagarwa dening Prabu Kresna. Landara Setyaki karana labuh labete kang gedhe banjur kawisuda minangka Senopati Agung negara Dwarawati. Uga lakuning carita Sukma nglembara Prabu Yudakala Kresna banjur manuksma ing jagate Prabu Kresna mimbuhi daya wibawa anggone ngasta pusaraning praja Dwarawati. Dan berikut ini sepenggal kisah yang kedua ketika Raden Setyaki terlibat di perang Baratayuda. Perjanjian perang tanding antarane Raden Burisrawa putra Mandaraka kalawan Raden Setyaki Senopati Dwarawati bisa kawujudan ing perang gedhe Baratayuda. Sejatine antarane Burisrawa lan Ndara Setyaki ing perang Baratayuda iki ora ana gendeng cenenge. Apa maneh sakarone dudu turasing Prabu Barata. Sakarone padha perang tanding mligi kanggo nemtokake sapa ta sing paling digdaya. Pancen priyagung loro iki imbang kadigdayane. Burisrawa kang mbelani Kurawa, Ndara Setyaki kang nglabuhi Pandhawa. Rikala iku kelakon padha perang tanding, silih ungkih adu kaprigelan, uga adu sarwining olah kemandhen. Pranyata sakarone imbang padha digdayane. Sabanjure peperangan kang pantara suwe iku dumadakan Ndara Setyaki bisa kapikut lan kapiting dening Burisrawa. Paribasan Ndara Setyaki ora bisa obah, banjur asesambat enggalo kaperjaya aja kasiksa kang anandang lara. Ing kahanan iki sejatine Sinuwun Dwarawati wis priksa yen Ndara Setyaki pranyata kena kapikut dening Burisrawa. Kocapa Sinuwun Dwarawati banjur sasmita marang Ndara Janaka supaya nglepasake jemparing tumuju bau tangane Burisrawa. Lah jemparing kang tumama iku murugake pidhingane Burisrawa dadi kendhu. Banjur kanthi cukat rengginas Ndara Setyaki banjur nyandak kemandene sakala ditamakake ing anggane Burisrawa. Ngelumpruk sirna margalayu si Burisrawa ing Tegal Kurusetra ya papane Baratayuda lumaksana. Sakgugure Burisrawa, Ndara Setyaki banjur sesumbar umuk yen to wis bisa mateni satrune ya si Burisrawa kanthi ijen tanding tiyasa. Sesumbare Ndara Setyaki kepireng dening Sinuwun Ndara Kresna
kang banjur paring katerangan yen uwale Ndoro Setyaki mau merga kabiyantu lantaran jemparingi Ndoro Janaka. Rumangsa isin lan wirang, Ndoro Setyaki tanpa pamit banjur klepat lumayu ninggalake Tegal Kurusetra nganti perang gedhe iku rampung. Nah, pungkasane sejarah Raden Setyaki iki piyambake seda ing peperangan ya antarane perang tunggal bangsa turase kakek moyange. Kabeh-kabeh padha rebutan hak panguwasa hingga cerah bubrah rusak pasedulurane. Hikmah kita, betapa superiornya seseorang pasti terdapat kelemahannya. Untuk meraih sebuah tujuan tak luput dari strategi dan usaha. Dan sebagai insan bijak, segala ikhtiar kita sandarkan kepada Tuhan Sang Pencipta alam ini. Lestari wayang untuk generasi abadi sampai nanti. Channel Bakat Wayang Official. Sampai jumpa lagi. Salam sehat dan bahagia. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.